Karyaning projo kene kene gunung tandang gawe
Halo. Jangan dikehilangan kawas wedang sing ada di prajurit. Monggo, sing ngerti kinopo, sing ngerti
no liak liak yo pelaku neng pasar permintaan dari Mas Lo S. Degan sebelah selatan juga nanti siap nyuwun tombati nasih janji ya selamat mendengarkan Mas Lo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan dahimatan bidawamil mulhilahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bismillahi sholatan daimatan bidawamil mulhilahi. Tombati iku limo sawarna mojo karo Quran angen-angen sak maknane ing apitune salat wengi lakonono pengkelune wong kang saleh kumpulana ping telune wong kang kudu betalue digawe kerwangi engkang suwi sekabe sopo bisa angakoni insya Allah Gusti Allah hijabai yeah gedot gedot Marija, kau bangi Marija, he he he. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bismillahi sholatan dahimatan bidawam maca Al-Quran angen-angen
dengan sama nani apa yang pindone sholat bengi laku nono apa yang teluni wong kang sholat kumpulono apa yang papati watang kudu betah lui apa yang limani dikir wengi engkang suwi sekabe sapa bisa anglakoni yo insa Allah Gusti Allah hijabai yo la te ta te ta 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 ho ha yo yo ha do la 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 yo eh da wah yo da oh ha ha da awas ya da wah eh wah wah da Jika tak lupa, mengasih audio Ibu seh toko juga punya sona mengasih audio
Yeah.
Ketawisipun semangat nih. Anggenipun atur libur kantor penjenengan sami. Pramila saking menika termasuk mas-mas nggih sedaya malih, bapak ibu para sepuh, kataksi kersa pinarak. Nggih, menika saged terhibur kalian putra wayah turu budaya nembah nuwun sanget. Mugi ngantos titi paripurnaning pementasan menika menika mangke. Ngiras pantes kalian nderek-nderek bantu putra wayah anggenipun kelampahi malam sirakatan enggal menika. Konco-konco aja lali, lek tukar tambah motor, mae penyu motor dungdowo. Lek iso Naila, iso hubungan karo Mas Ripandi. Lek Mulasih, audio wontenipun kilan menika Mulasih ya. Nggih. Pasir, jiman gulut. Komplit pokoke. Ban bocor gendon etan jembatan. Iya. Kopi. Mas Bari ya lo. Eh, penata kesupen Panji Budaya Desa Sanang. Pimpinanipun Bapak Kencis Agustus tanggalipun sedasa malam. Menika badhe manggung wonten Desa Sananugi. Wonten dalipun bose menika. Nggih. Termasuk bolo-bolo kaula muda menika sakit ngrawuhi Agustus tanggalipun 10 malam Desa Sanang Pakel nggih. Nggih. Heh. Ya. Enjing budaku muro tambur beri gong aku rumongko baik ya la bocah iki
layo. Ya. Ya. Turangga budaya micil saking kedung dawa desa Gesian kecamatan Bakel kabupaten Tulungagung magun yudha mas ajune ngaran nanggon nong anglade prak kemane kanggo suduran apa cute jejer cucuke ngayu do ora rame nebak ijone palagan nah. Ayo. Bangun yuk, bangun yuk. Yeah.
Ayo,
Ya. Oh.